Pun mriki Kaya mawon. ngono kok disoteng. Nggih. Takon nyoteng iki sing apik nek dong apik. Centenge jlemplah ya. Ah niku sing digoleki lho sing jemplahe niku. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sukses selalu untuk kita semua. Kali ini saya sedang berada di halaman rumahnya Mbah Jimbro yang kemarin rumah terpencil itu. Dan kali ini saya akan melihat-lihat dalamnya. Cuman ini saya sedang menunggu Mbah Jimbronya pulang dari sawah. Tapi rumahnya nggak dikunci guys, tapi takutnya nanti Mbah Jimbro itu lagi istirahat di dalam, jadi mending saya tunggu aja. Tapi sebelum lanjut ke video berikutnya, selanjutnya silahkan subscribe dulu ya guys ya, biar tidak ketinggalan video-video menarik yang lainnya. Oke guys, kita lanjut menunggu. Oke, sini adalah yang kalian tunggu-tunggu. Saat ini saya sudah mendapatkan izin dari pemilik rumah yaitu Mbah Jimbro. Maka kita akan langsung lihat-lihat ke dalam ya. Let's go. Itu dia Mbah Jimbro sedang di rumah. Yang kemarin-kemarin kita nggak sempat masuk rumah guys. Ini kondisi dalam rumahnya di Mbah Jimbro ya. Ini semua masih sangat jadul sekali guys. Tapi di dalamnya itu ada sepeda motor. Ini sepeda motor milik sinten nggih Mbah? Sepeda motor milik sinten nggih? Pak Dia. Oh nggih Pak Dearep itu anaknya Mbah Jimbro. Dia seorang polisi guys, anaknya ini seorang polisi, itu fotonya ada fotonya. Takon nyoteng iki apik kok. Niki apa Mbah? Soteng. Nah ini dalam rumahnya guys. Kayak sengkah barangnya lali aku ki. Sengkah sedikit. Yang masih unik itu di zaman dulu ya guys ya, di zaman dulu itu masih kayak ada tempat duduk atau ambenan gitu Mbak. Ambenan tuh yang gede panjang ini. Ini sangat langka sekarang, kayak amben seperti ini itu sangat langka. Nah, ini kan nyuwun sewu ganggu nggih Mbak? Ya ora apa-apa mah. Nih. Aku can ngene salat iki teko turu kok. Apa teh? Ini kursi zaman dulu kayak gini guys, kursi ruang tamu itu kayak gini zaman dulu. Ruang tamu ki apik. Ya, istilah yang dulu kan ruang tamu ngoten. Pak Dare mboten nate kondur, Mbah? Kali kok. Kali ngene kameng sedina kok. Kas minggu pas nganu nika nggih enten acara teng Aglik nika nggih. Ndak iya kae. Nggih ketoke wong kula nggih. Nggih. Anjur lungoke Bali saka ngendi? Bali terus layat nang Samigalo. Bali saka Samigalo nganti peteng. Mbah tak mlebet teng pawon nggih. Aku nyembah kon ke Allah ora. Niku cen nganu niku. Mawon iki nang syuting. Jadi Apik ya aku kayak gini guys. Mbah Jimbro tidak ini guys, tidak mengizinkan untuk masuk ke dapur guys. Kayak apa rupane? Nggih mangke. Ini kita dereng dadi. Nyapu rumahnya tanya buka aku nyapu kaya barangan gue yang ada ngisor nanti syuting mau sih. Nih. Apa? Untuk pagarnya masih pakai bambu. Dan ini zaman dulu banget. Ciri khasnya rumah perkampungan zaman dulu itu kayak gini guys. Untuk pagarnya masih pakai bambu. Kemudian atap plafonnya itu unik guys. Jadi pakai anyaman kayak gitu. Kalau orang zaman dulu, nggih, tinggal Mbah. Zaman dulu tuh kayak gini. Aku balik tak coba-coba kayak gini napasani ngono to wingane kae. Ora sida, ora tekak tengah dalan dibel njuk kali.
Apa rupane? Wah, mangke dereng ketok kok niki. Niki sek nganu, sek ngrekam. Mau ra mau disoting. Nggih. Ini anaknya Mbah Jimbrok yang ragil nggih, Mbah. Heeh. Yang ragil tuh anggota polisi, Mbah. Guys. Ini foto-fotonya. Terus untuk kayu-kayunya itu bahan dari kayu-kayunya itu tuh zaman dulu itu sangat kuat dan keras sekali, guys. Ya. Ini adalah pilar utama rumah ini. Itu sangat kuat sekali. Wingane kala ngreng anu lah aku jalungo ki po. Nggih. Lah sing kala wingi kula wingi mriki ning mubeng nang omah, ndelok-ndelok omah jebule mah penontonnya kuatah, Mbah. Do berminat. Wah, nggih wong tebih-tebih malahan sing do nonton video niku kuatah niku kan yo. Rene padha. Mboten nek mung nonton niku yo. Penasaran kali jerone Mas, di syuting Mas jerone ngoten nggih. Mangke. Nggih. Karena aku niat ora dandani wong wis tuwa, luwih wong Nggih. Ini juga motor nggak pernah dipakai nih. Kalau yang pemiliknya nggak pulang ini nggak dipakai. Aku wis kene kok nang petai barang kok. Kali sinten? Pak Derep niku. Udu sapa? Sapa Pak Desurip karo Pak Pak Iran wong Wonosari. Dan aku ki petai kono sebalane petai wetan kono pur. Oh sing meneh nganu ngambil pite Woro Kimbrani apa? Sing Suralaya niku apa? Heeh. Oh. Ah iki sing gulung kuwi. Kaya ngono kok. Niki sing di nganu ta? Diisi ta? Tumpai Pak Derep ta niki? Ya sing utuh sing ditumpaki nganu. Pak Surip karo Pak Iran wong Wonosari. Oh Pak Derep nggo suprane nggen Woro Kim nika. Ora pedes kowe rep angel-angel kok jatuh kono mbok ya tuh semayar itu dagalang aku. Sing ngene ketoke tuh nganu nggih, tuh kulon tuh. Lelunga tuh kulon. Lek Bali metu nganu. Tumbuh aku kiraken Pak. Mayeng-mayeng. Tunggu sing angel-angel metu teka tritis barang ngono metu tritis. Lelunga iki. Dolan ya pun dangu mboten nate dolan-dolan kuwi kok. Jan iki ya layat kuwi. Oh, layat. Layat ning lak wis suwe. Ana ming 40 dina sono nek. Lah aku do ora dampiri, anjuk. Wong iki maune sok rene to, kaya Mbah Munono. Lek Pak Derep lah ya ora kepenak njuk teko layat terus. Ngoten menapa melih nggih. Kaya ngono kok disoteng. Nggih. Tak kon nyotek iki sing apik nek dong apik, centenge jlemplah kan. Ah niku sing digoleki lho sing jemplahe niku. Sakniki pun sing senenge niku sing malah sing biyen-biyen sakniki. Elek. Nggih. Wis lalen wong gek sing gek semene iki ya lali ngledake yo mbok. Nggih pun Mbah matur nuwun niki pun cekap le anu video. Madangku. Aku lho bar madang yen Mbah. Matur nuwun sanget Mbah. Nyuwun ngapunten yo enggak ganggu kali. Apa? Istirahat. Dan ajaan apa nak aku pindah. Nggih. Nggih suwun nggih Mbah. Pareng Mbah. Yo. Ya ini dia guys sudah. Jadi ini adalah dalam ruang tamu ya Mbah Jimbrok. Jadi untuk video lengkapnya sudah kita lengkapi kemarin. Untuk yang kemarin kita review di luar rumah, sekarang di dalamnya walaupun sedikit Mbah. Niko. Ya. Wong kok mengkono syuting lah. Iya, niku. Jadi cuman kita sama Mbah Jimbrok tidak diizinkan untuk masuk dapur. Nah, cuman kita cukup di ruang tamu aja ya guys ya. Terima kasih sudah menonton video ini dan semangat untuk kalian semua Mbah. Ya. Pesan-pesannya untuk nganu napa kagem penonton apa Mbah? Pesan-pesan mesti apa ono apa? Nggih jenengan. Mangke enten videone jenengan
sanjang nopo kali pesen nopo kali penonton. Aku ki ya ora genah ya teko pesen Sing sae-sae ngoten nggih. Apik-apik. Intine donga dinonga nggih Mbah nggih. Iya. Donga dinonga muga-muga nggih kita Paling semua apik. nggih, kita semua diberi kesehatan, diberi kesuksesan untuk semua dan salam sukses selalu. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.